warahmatullahi wabarakatuh. Atur babadya kunjuk para miyarsa kita warga sami jaranan apa pertala dipun pangarsa dening Bapak Mulyana kanggo mongkon ing tlatah Ponorogo mamujiya marang Maha Kuwasa mugi terus bicara perjalanan Ponorogo PDD Abah Mulyono Delta Audio Ijobo Multimedia matur suwun. Amit Basak Kalimantan B Sinabeto Iladuni Dino Beho Dino Lao Ing Sering Dumawang Ing Tawang Toa Karang Pradesan Demangan Kulon Nuwun Kulon Nuwun Lina Barat Lina Barat sediane risak bopo Lina Barat sediane risak bopo naga pertolohan Uno Curiga saking sadrone warangka lan menika cadrane ingkang sinulih asma Curiga Kiai Naga Pertala Risak bapa kang Curiga saking sajroning warangka Curiga kang sinebat Kiai Naga Pertala Dadya pratandha purwane pagelaran kridaning para putra Naga Pertala Sirolah Datolah Sifatolah Duh Ibu Bumi Bapa Angkasa Duh Ibu Bumi Bapa Angkasa ingkang netrepi ing griya ingkang reksa ing Pertala Demangan kawula nyuwun panjangkung panjenengan kersa handhangkung sedyaning para putra kang sinedya purwa Madya Wasana
Inep dewa saking balak titah Buddha rencana pinanggih rahayu atos titi paripurna. Duh kaki Dahyak Nini Dahyak sedulur papat 5 pancer kakak kawah Adi Ari-ari ingkang reksa jiwa raga kawula ingkang manggeni ing bau kiwa ya bau tengen ing suku kiwa ya suku tengen kersa jangkung kridaning para putra naga Pertala. Kausori sang bapa Kausori sang bapa kang cacahe ana 3 Darma bapa ingkang sanga sila sedhakep ing papan pagelaran agung kang den sedya hamurwani kridane para putra naga Pertala. Resang bapa kang sami hangadeng kukusing dupa kang gumelun gandana Resang bapa kang hangadeng kukusing dupa kang gumelun gandana karo pangam-ambar-ambar kang rungkepi Batala. Sigra Cakari sang bapa kanthi hanetosaken wujuding tirta sejatining rasa sejatining ganda ingkang manunggalaken cipta rasa ya karsa. Sigra Cakara saking papat Parma tumuju ing kiblat papat kalimo pancer. Resang bapa pinangka jangkeping sedya anggenya Hastungkara Brata. Arep sikap permanem datan ana gegodhongan kang samya rubadatan sabawaning kewan kang samya kumlibat ananing kamung swarane pepujian kang sayuk-sayuk kapiyarsa kang kairing dening pradonga hangiringi anggenya Resang bapa Hastungkara Brata.
kawis para saking katebian perbane sang bapa kang cacahe ana 9 kang samya sila ing sak tengahipun Bantala ya ing bumi ya ing Pertala kang sama mandang-mandang ing pucuking gana amata kaji Panca Indriya Panca 5 Indriya pangangen risang bapa bebasan nutupi babagan hawa saka kata tegas godaning jalma jim setan priprayangan ilu-ilu gedruwo tek-tekan ilu-ilu Banaspati datang sedya mandang ing pucuking grana hangadep kukusing dupa kang kumelun gandanya arung angambar-ambar sumunduling antariksa ya kahyangan ya Suralaya agawe gegering para Jawata para dewa para dewi para hansara para hansari para widodara para widodari kang samya tumurun ngarsa pada sigra angrawi sumbering gara kakak gilgiri kakak hanegi papan dunia risang bapa naga Pertala kang samya mangenang ning cipta rasa ya karsa kang den sedya manunggaling kawula kalawan Gusti nangis sajroning kala risang bapa hameminta paliwarma mugi purwa madlan masana tinebena saking balak Kitagudha Rancana pinanggih rahayu ngantos titi paripurna mugi naga Pertala tansah jaya slaminya jaya hanjaya awana Madyane luhure budaya barometer jaranan Ponorogo Indonesia Delta Audio Pro Production Ijo Pro Multimedia
Yo. Ono Coroko Ono Caraka anenggi perbanirisan Bapa Naga petolong kang hangasta pusaka kang dadya piyantune sang bapa kang sinebat Kiai Samandiman. Daya kadasane pecut Kiai Samandiman kalamun kaseblak ing awang-awang prasasat langit sigar adu prapat ketamakan gunung bakal dadi jugruk segara bakal dadi asat. Biar gumel biar candrane sange Mandrawa Cinandra kadya ndek ing mangsa ketika kadya bedhang kawah candra hadi muka war